Hei, tak posting ulang lur, karena ini semakin ramai, ramai sekali. Oh, es teh wong tulus. Nah kira ditinggu foto-foto cewek-cewek coy. Oh, cewek-cewek nah kira ya duh. Mas Abu melu. Orang mekakan. Berapa orang ya? D, monggo D, SD. Apa? Lho jebule ana gambare wong iki. Hah? Sapa iki? Iki gambare sapa iki ya? Gambare Mas Aga. Dudu. Eri Pras. Hah? Eri Pras. Eri Pras sapa kuwi? Ya selebgram. Oh, selebgram. Wih, saya wong tulus, ora tulus ya Ora tuku sah? Monggo Mas. Kowe tuku apa kowe? Yo saya kan bertarung belah larang saya. Ben 3 gelas ah. 3 gelas. Foto saya. Weh. Bang sego di. Awas ah. Ayo Pak D. Pak Dim ya. Hah? Lah ya di setting bisa. Delok kamera news Mas Abu besok. Pura-pura nunjuk kayak ngono lho. Artis. Pura-pura ngobrol. Jadi pura-pura ngobrol tenan ngene kok, pura-pura ngobrol. Ngaturno. Iya. Kita kasih Anu ta video sik ta, video sik. Emang mau nggo kaos cilik, dadi tak wena kaos cilik ae. Iya. Ya ampun aku ya cilik om. Wes. Kurang M. Weh, Sprite no. banyu putih. Bismillah. Polane 18. Mare kok tenggo. Aku le iwot lor. Iwot tenan. En gawe ngene iki lho. Uye tenan. Duwe 10 ngono ta. Jos.